أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين أما بعد جلساء الكرماء والفضلاء para alim, para ulama, para kiai, para asatir, para gus ingkang hadir dalu niki ingkang tansah kawula taati, wakil bupati Grobogan ingkang tansah kawula taati, kadang sepuh kula perwapus kang Mas Sapto ingkang tansah kawula hormati, Ketua Cabang Grobogan ingkang tansah kula hormati, sedaya para kadang persaudaraan setia hati terati, Ibu Bapak hadirin wal hadirat, jamaah pengaosan rahimakumullah. Sepindah monggo kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur alhamdulillah. Wonten ngersanipun Gusti Allah dat kang akaryo jagat kang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng umat sing podo taat, umat sing purun ngelampai sholat, bondoni akeh gelem ngetokno zakat, tur ugo nebi perkara maksiat koyok tomo limo sing bisa dati ake manungso melarat, melarat dunyo, melarat akhirat. Lewis manungso melarat akhirat bakal dadi wong kualat, disantap karo malaikat bisane sekarat lan sambat. Mamulo cepet-cepet to mertobat nyuwun ngapura marang Gusti kang moho hebat supaya urip kita bisa selamat dunyo akhirat, amin ya robbal amin. Nomor kali sholawat soho salam moga tetap tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pungkasan, Nabi sing ngajak marang dalan kabeneran, nutuhno halal lan haram, pramilo manut sing temenan marang Nabi akhir zaman, supaya gesang onok ing jaman gak karu-karuan bisa oleh hidayai pangeran, prilakune manut tatanan, nebi larangan, arupi mabuk-mabukan, kadang malah mabuk neng pinggir dalan, ngombe brandy, whisky, pil koplo, pil pecicilan, tur ngudoni perawan sing liwat dalan, perawane pas rotok lumayan, melakin pelakune koyo artis kawahan, tapi sayang ora tau sandalan, sikilin jelebir atos koyo sikil jaran. Muga-muga sedaya sing hadir teng pengajian termasuk umat sing taat marang Allah lan Nabi akhir zaman, amin ya robbal amin ya robbal. Ibu bapak hadirin wal hadirat para kadang persaudaraan setia hati terati ingkang tansah kula hormati, SH terati didirikan oleh pahlawan perintis kemerdekaan Ki Hadjar Harjo Utomo. Beliau adalah murid Kinasih Ki Ageng Suro Diwiryo. Aliran pencak SH pada waktu dulu yang boleh belajar cuma turunan ningrat, turunan bangsawan, pejabat, pegawai negeri. Oleh sebab itu Ki Hadjar Harjo Utomo memohon izin kepada Eyang Suro untuk mendirikan SH PSC 1922. Tujuannya apa? Al ilmu pencak SH supaya bisa dipelajari oleh rakyat jelata dengan harapan untuk melawan para penjajah. Pada tahun 1948 SH Trate resmi namanya menjadi Persaudaraan Setia Hati Trate.
Oleh sebab itu semua saudara-saudara kami, kita terlahir dari darah pahlawan perintis kemerdekaan. Jiwa nasionalisnya melekat, cinta pada tanah air mengurat. Oleh sebab itu, ketika negara kita dalam ancaman, sang merah putih kehormatannya akan dirobek-robek oleh faham radikal maupun fundamental. Maka kami sebagai warga SH Trati siap merapat dengan TNI dan Polri. Untuk apa? Menjaga negara kesatuan Republik Indonesia. SH Trati, SH Trati, SH Trati, persaudaraan SH Trati, Ki Hajar Harjo Utomo pendirine tahun 1924 lahire ono ing kutha Madiun berdirine. Monggo selawate ya Rasulullah salam. Yo
ono siji hadirat rahimakumullah. Teng SH Trati boten cukup diurui olahraga, tapi neng SH Trati nggih diurui olahraga. Allahumma sholli ala Muhammad. Panca dasar di SH Trati sing paling terakhir nggih punika kerohanian, keeshaan, mengenal jati diri supaya mengenal akan keesaan Tuhan yang Maha Esa. Lah iya kandani kok noto dohir monggo rogo ditepakno, tapi batin kudu tumoto sing temenan. Sebab nopo selamete menungso besok neng akhirat, mulyoni menungso besok neng akhirat, tutup teko toto lahire, tapi teko toto batine, lambange nopo jantung hati yang bersinar, laksana lambang SH Trate. Sebab nek wis mati awake dhewe, malaikat gak takon kripenan kaya opo. Bener apa mboten? Ternyata di SH Trate olah rasane noto batin, rogo aja sampe ditinggal lo. Kon belajar pencak silat, pencak mepenek kincak-kincak, silat-silat nyambung no rosoni ati supaya nopo madep mantep eling marang Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulak no ngopeni jeruan nomor siji jopo oke, cuma kadang kebacut kenemenen karun jobo pen karun jero lali. Bener apa mboten? Sampai omah lu sing api enti contoh jobo teres ruang tamu api mlebu siti wis ketok elek neng dino pawon sudil nyantol wajan gosong, tambah mlebu ya tambah welek neng dino jeding sembarang nyantol kotang sempak katok nyantol kabeh. Jobo api jero nih amin tuhun sewu, tuhun sewu amin. Mas-mas, bapak-bapak, nek jagongan karo wong wedok jaba, nek jagongan karo wong wedok jero, biasane kan rodok beda. Ngoten nggih? Nggih. Oh, nek karo wong wedok jaba ngoten jagongane apa meneh ayu, iso istiqomah lan tumakninah. Tapi karo wong wedok jero, bojo dhewe ilang sabari kumat gegere. Leres napa mboten? Nggih. Wong wedok kadang ya ngono. Lah metuki wong lanang jaba karo wong lanang jero biasa rodok beda. Ana tamu sopan monggo pinarak sekecaken mboten apa-apa, mboten apa-apa. Tapi karo wong lanang jero bojo dhewe ilang sabari kumat nyentahi. Sing lanang lho disentahi ya ndase tambah cilik, tambah cilik, tambah cilik. Kok gak eling nek pengantin baru sopan kudu ngentut lho diempet-empet. Dua anak telu yo goblok, sing lanang mangan mlaku dengan dingin karo ngentut pret pret pret. Jadi sing lanang ngopo kuwi apa kuwi waras waras waras. Aku lek iso ngentut waras. Saiki lho gak iso ngentut, iku 2 juta, iku ngentut tok. Apa meneh entut biru dulu. Noto jerone, ngoten nggih? Piye carane lek cara SH Tratine awake dhewe kon ngendingno cipto, kon ngolah nafas, kesae kudu sing mantap. Nopo naliko kesah uculi nyawa songkorogo poro sederek betul-betul gowo iling neng Gusti. Nek coro islami ayo sekakel dibanterno moco solawat neng Kanjengna. Wasilah setrum sing mengalir pada kabel sampai setrum terbesar gak
rinek meneh wasilah sing paling agung mek gur maca selawat dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados gandrung Nabi ngeten iki alhamdulillah maca selawat cetek sekakel murup murupi ati cetek murup sambung wasilah melalui kabel-kabel Rasulullah sampai nang strum terbesar nggih punika Allah Subhanahu. Mulane selawat ibadah gampang enteng. Perintah Allah nglakoni mek gur selawat. Selain selawat Allah merintah tok. Contoh Allah merintah nenggung Islam kon poso, gak enek keterangan Gusti Allah kok poso gak enek. Allah merintah nenggung Islam kon salat, gak enek keterangan nang Quran maupun hadis Gusti Allah kok salat lho gak enek. Allah merintah nenggung Islam sing suke kon haji, gak enek keterangan Gusti Allah kok tawaf karo sa'i. Tapi nek selawat innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu. Saat temani Allah karo malaikat disi'i mocon sholawat nang kanjeng nabi baru merintah nang awa'i dewi wong u Islam sing beriman kon moco sholawat nang kanjeng nabi. Ibadah gampang enteng sholawat diwaca duwe wudu utama mboten gadah wudu mboten napa jenengan bu head nifas gak oleh maca Quran selawatan angsal napa mboten selawat sampean maca selawat meskipun gak diisasai karo guru selawat diamalno sah tetep entuk syafaat kanjeng nabi. Selawat hebate ge lagu opo ae kenek gitu Jawa Barat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin netan siti Jawa Tengah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana netan siti Jawa Timur sholatullah salamullah ala toha rasulillah jula juli nyebrang segura Perak Kamal Madura ya nabi salamun alaik ya rasul salamun alaik lirsa alir lirsa alir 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 gum Madura mentok ngetan Banyuwangi marhaban ya nurul aini marhaban jadal husaini marhaban alan wasahlan marhaban ya berodai kepingin turu mek tonggone mentok nyebrang segoro Bali lah Bali sing gak iso aku selawat wong lagune mek gurung ngene piye selawat. Selawat kenek gawe lagu napa mawon nek ruang terbuka. Ngoten nggih? Cuma nek nang masjid amit nuwun sewu lagu campur sari ojo ke pujian. Kadang mariadan pujian caping gunung. Iya Robbi bil Mustafa. Sing budal jamaah balik makam. Ya apa ya dosa gak dosa. Cuma wong Jawa kudu njawani, ngoten nggih? Nggih. Jawa ngenal jenenge tata. Sopan. Andap. Masjid iku Baitullah omahe Gusti. Kasih sayangnya Allah turun di dalam masjid. Maka orang yang meramaikan masjid, saksikan dia orang yang punya iman. Utang akeh mlebu masjid aman. Lho apa? Gak enek wong nake utang nang jero? Lah iya, kada masuk nada itu mempengaruhi mas bu pak. Oh nada ini ngene berarti pas wayai neng kene, nada ini ngono berarti pas wayai neng kono, nada ini ngono berarti pas wayai neng kono, ngene ngono ngono. Oh nada ini ngene pas wayai ngene, nada ini ngono pas wayai ngono.
pasti nada ning ngono pas wayahe ngono ngene ngono ngono nadane dhewe-dhewe salam mawon sampean delok enten salam ngeten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salame wong bene kiroat enten salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salami sambutan MC ceramah salami ngeten enten salam ngeten assalamualaikum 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 salami wong sing ngentekno jajan ngeten nada mempengaruhi padahal enek wong kecemplung sumur jaluk tolong nadane kan kudu cocok nek kecemplung so tolong aku kecemplung sumur tolong mesti ditolong coba kecemplung sumur jaluk tolong nadane tolong aku kecemplung sampai matek kene wong ngono padha nek wong bini ketabrak teleler jarak kurang 1 meter sampai ngerti ngelingno nyentak utuhan kaya wong Madura iku ngengkel kening tabrak matek ngalih kena tabrak mati weh ngoten ojo koyok wong Solo ada wong bini ketabrak teleler Mas Paduka nopo mboten mirsani teng wingking Paduka wonten teleler ageng badhe nabrak Paduka yen Paduka mboten ngalih mangke ketabrak ngomong gurung mari wingi dadi tempe penyeh waduh selamat nggih nggih hati ini lebokno solawat cintai Kanjeng Nabi dengan membaca solawat lek sampai solawat dimancep sampai ngerebes neng hati ibaratnya manuk neng jeruk kurungan kok muni terus gak usah bengok-bengok jaluk pakan gak usah bengok-bengok jaluk ombenan gak usah bengok-bengok jaluk kurungan mulano manuk nek muni terus pakan kebek sampai murat marit diuncal-uncal no di gulau bau lo apa saking barokah maca solawat sebabnya apa manuk selalu muni lek wis munine penak panganan kebek ombenan kebek kurungan elek diganti api nek atine wis kebek solawat lo yakin dunyane barokah omah elek diganti api ibarate manuk sebab nopo nyeneng no sing duwe manuk kok manuk nyeneng no sing duwe manuk nasibe manuk mesti diopeni karo sing duwe sebab manuk nyeneng no sing duwe selama manuk membahagiakan sing duwe nasibe manuk mesti bahagia mesti diopeni karo sing duwe coba manuk nyeneng no sing duwe manuk nasibe manuk gak kira diopeni karo sing duwe manuk iki ditekek mati karo ditekek karo sing duwe nek wis mati manuk iki obah-obahno gak obah ditekekno gak ngadeg sebab apa manuk yang mati ditekek karo sing duwe blakra to tuwe-tuwe iki lelek wis tiki apa sholawat diwaca dadi magnet bu pak sembrani kulek wis gede deleh tok gak usah golek kadar besi wesi teko-teko dhewe ngoten nggih wong nek ahli sholawat yakin dunyane akeh sampe dibuak-buak iku mau lengke sebabnya apa wis kebeken pakanan mulane kutut nek panganan kebeken murat marit apa sing jupuki ya manuk-manuk prenja manuk-manuk beranjangan ngoten iku iki beranjangan kabeh sing jupuki apa manuk nang gak apa beranjangan cinta dumateng Kanjeng Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad magnet kula wis gedhi kau usah golek besi telek tok kadar besi nemplek dhewe lek ati wis cinta nang Kanjeng Nabi dunyo mesti katut ngoten nggih lek awake dhewe beda, keciliin sembrani kegedhen wesi. Sholawate gak pati akeh, nggih to?
ngarepe entuk wesi sing gedhi, ngarepe entuk dunya sing gedhi, kangelan. Lha lek sembrani gedhi entuk wesi, tapi nek kecilin sembrani kegedhen wesi, awake dhewe atine malah katut dunya. Lah iya kandhane. Lah iya. Lha nek selawat dumateng Kanjeng Nabi, para sedherek semakin dekat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tenang urusan dunya sampean delok kiai-kiai kus-kus urusan dunya, tau enek asing soro? Gak enek. Saestu golo kopi lo gak tau tuku. Lho dikeki wong sampe nolak-nolak opo kiai nek nek kencing manis. Takwa mantep cinta dumateng Kanjeng Nabi temenan Gusti Allah ngutus malaikat Jibril wonten katimbalan dawuh Gusti kawula nokno. Wonten barikatos punapa di bali dumateng kawula Gusti. Kene Jibril sudah tahu terus mudah dengan alam dunia isi nono hati ini manungsu supaya tersenuh marang ulama marang kiai manggu gelam suan guni kiai makatan Gusti iyo biyang guna buang ini pun ngulo bidal wis orosa datak kesuain Jibril bengi iki surah budalo Jibril. Jibril lajeng tu mandan suluk budalan anoman bibudal bitruk bibudal suluk ingat tadi iki. Cuma sing seneng wayang kulit jaman saat ini tiang sepuh nom-nom ini gak pati seneng. Nah kalau nanti ngaji teng lari SMA Gus nyuluk di lokno Gus kia ini nom tapi kuno. Aku di kono no yurah gergetan hei negenek barang kuno gak ngeturai mulai ngoten gue enindak neng perintah yang Gusti Gusti kang kuasa sikron anem katresnan atini manungsa tresno ing ulama lah ing kono tau Jibril mudho nang alam donya ngisi atini manungsa supaya tresno marang kula mau marang kiai nyatane ake manungso sing berduyun-duyun goni kiai suwan goni kiai lanus dati umumi manungso suwan goni kiai mesti gowo sing gak gowo yo kebangetan ono sing gowo golo 5 kilo ono sing gowo kopi 5 kilo kasarane kiai cuma wiritan rejeki teko astagfirullahaladzim kulani teko dewi astagfirullahaladzim kopi me teko dewi astagfirullah adim kula kopi teko dewi gak tau tuku dikek wong mas kula mawon lho nang Jawa Timur Sidoarjo Surabaya kiai ceketen kula kopi kula bendino tuku ceketen pun ayo cinta dumateng Allah melalui membaca sholawat sebagai wasilah seneng maca sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Golek selawate mantep engko zikire yo manggon. Mboten lho. Sing pancep mustika nang samudra telenge atine diawali teko zikir nafi isbat la ilaha illallah. Nek istiqomah nemokno zikir ismul dzat, nek istiqomah nemokno zikir ismul isyarah. La ilaha illallah nek nemplek tembok jenenge petetan. Rumakno. Kadang ditawa kaligrafi lho. Piro cak la ilaha illallah 300 gak oleh 75 hiasan dinding metu dadi suara la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mulih weteng warek nyangking berkat jenenge melok tahlilan. Tapi tak omongi sampean nek tahlilan ojo niat golek badok. Kadang tahlilan pilih-pilih nek sing undang sugih teko kabeh pikiran karo atine kelebon ber nek sing ngundang wong sugih biasa panganan enak berkate ke lano tahlile yo melok gedhe la ilaha illallah ilaha illallah takon di kanca niku ndi cak tahlil takon di tahlil kok iso tahlil berkate gedhe ta coba nek sing ngundang wong melarat Bu ate lampu mati usah kusumudan sing teko sithik pikiran karo atine kelebon ber
nasi ngundang wong melarat biasa panganan gak enak berkati ci mulai no talili yang melok cilik le ilaha illallah le ilaha illallah le ilaha illallah takoni konconi tekon tiyu talil tekon di talil lo geso talil beribadu gampang le berkati cilik kadang talilan karo rasan-rasan mas yo wetuk-wetuk lo apa sih dikepan rasanan panganan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yo sesuk talilan nanti kon mbak iko temen ha ha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yo mbak iko medhi juga medhi tok pahit la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ha ala yo dengan ini kuitona sitok ate purek misal la ilaha illallah la ilaha illallah ha ala yo ngirisi daging lo tipis-tipis lakno semono semene melok tahlil ati ini gak padang sebab titlah tahlil gak niat golek ridani Allah tapi niat golek panganan lah iyo kandang lu lewis pikir mancep neng hati tati mutioro tati mustiko ati lu mulakno pikir nafi isbat nafi maknani nyepek no nafi maknani nyuwung no nafi maknani ngenol no isbat maknani menetapkan mulak no la ilaha illallah la ilaha orang no pangeran rumah no orang no wong sing suke orang no wong sing duwe pangkat orang no wong sing hebat orang no wong sing sakti rumah no pendekar meskipun pasangmu api negati kei kekuatan karo pangeran geblak rumah no orang nak wong sing sekti, gak enek wong sing hebat, gak enek wong sing suke, baru diisbatno illallah kecuali Gusti. Ternyata sing suke, sing hebat, sing sekti duwe pangkat derajat mekur Gusti. Menungso dudu apa-apa, gak kuoso apa-apa, gak duwe apa. Apa? Lado zikir nafi isbat dan istiqomah le negatif hilang positif melebu sampai tu ngono wong zikir la wa ziarah ana wong zikir mantap la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah hilang negatif illallah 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 melebu ismul dzat Allahu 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 saking enake wis ismul isyarah zikir mantap mboten nggih mboten nggih kunci nilawang suwarga la ora ono lafat liya monggo katur nabi kunci nilawang suwarga la ora ono satu menit amal niku
meneng tapi nek wong meneng gurung mesti anteng. Lah iya kandane kok mulak luneng esatrati kun nganteng no batin melalui meditasi nyambung no nyowo niki poro sedere diarani taline urip poro sedere iku ono teko nyowo yo teko nafsu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulak nonek coro bukaane esat rati enek ibu bumi bopo enek Siti Aji enek Bayu Aji iki taline urip Bayu Pak Siti Aji wujute ibu bumi apa ciptoni menungso teko saripati tanah nek menungso poro sederek teko tanah asli iku mekur Nabi Adam lek wong saiki lo teko saripati tanah. Apa contohnya yo panganan niko? Nek sing kena pangan wite jenenge tebu. Nek sing kena pangan oyote jenenge telo. Nek sing kena pangan godhonge jenenge kemangi. Nek sing kena pangan jenenge kembangi kembang turi. Dahar kali bapak, dahar kali ibu dadi tenaga, dadi getih. Iyo, bapak ibu kumpul-kumpul bersetubuh bersenggama niku kikuk niku. Kumpuli wong lanang karo wong wedok niku sperma membuahi sel telur. Nek cara hati si nutfah setetes air hina kita pobroto sangang wulan 10 dino lahir procok wujud rogo bayi ketok moto ternyata iku saripati tanah ibu bumi iki teko bapak ibu polo sederek ingkang tansah kula hormati muncul ulu kulit daging sumsum balung getih otot iki hakikate teko bumi sapitu. Lah iya kandane to Siti Aji ibu bumi gak iso sempurna lek gak enek bopo angko Bayu Aji wujute angin rogo dileboni angin beles iki sing suci para sederek cuwilan teko Gusti mlebu dadi kuping krungu irung mambu mata ketok lisan sitok pitu iki hakikate langit sapitu coba dibatuk nyawane plek kuping budek mata picak bener apa boten lu taline urip iki nafsu nemplek neng rogo awake dhewe duwe nyawa nek nafsune tok obah tidak memfungsikan nafas mlebu metuni ambekan madhep neng Gusti Allah iki apa bedane karo kewan kebanter nafsune eneke mek gur melek golek nyekek nelek menek iku tok melek golek nyekek nelek menek bojo lho melek golek nyekek nelek menek kok mate nyenyek kowe ngoten nggih saiki ambekan tok gak duwe karep jenenge wong semaput karo wong turu ambekane pas tapi gak duwe karep. Lah iya kandane kok mulakno dikei ati sebagai pintu pertama dibuka temenan kabeh uang duwe ati kabeh uang gowo ati tapi gak kabeh uang gawe ati coba omong lek gawe ati penak sopan santun kilo para sedherek lo ati niku kon ngresiki
supaya napa nalika resik temenan maca selawat temen zikir sing temen ucul nyawa para sederek niki matine husnul khotimah. Allahumma Allahumma lha lek wis ngeten iki nek wis ati resik ragane mesti berbudi luhur iki gelem nglakoni amal keapian secara vertikal ritual mantep ngoten nggih. Ayo dulur kula sing Islam ramekno mesjite, sing Kristen Katolik ramekno grejone, sing Hindu dulur kula sebab teng esatrate universal sapa yo melok dari ras suku agama manapun monggo urusan agama keyakinan lakum dinukum ngoten nek urusan apa jenenge pas seduluran mlebu nang esatrate bak agamamu apa dari ras suku manapun ketika kau sudah dikejar sampean tetap dulurku secara esatrate mulane sing atine resik dulur kula sing Islam ayo tuminta apik duwe akhlak secara vertikal ritual mantep ibadah semangat ngoten nggih saiki kathah wong males nglakoni ibadah kadang-kadang umek dunya lali manembah wong lek wis umek dunya lali manembah dunyane mboten kira barok mboten kira barok apa-apa nek gak barokah gak enak mas nek barokah eco bu anak barokah soleh solihah bojo mawon nek barokah mas turune melumah nek gak barokah yo murep sing lanang lu sampai mangkel iki bojo tak nyambi mboten nggih tuku ae nek barokah sing teko tuku sing tuku teko nek gak barokah sing teko gak tuku sing tuku gak teko sing tak baleni rodok bulet tuku nek barokah sing teko tuku sing tuku teko nek gak barokah sing teko gak tuku sing tuku gak teko ya paham ya dodol pelembungan gak barokah mledos ubu pitik gak barokah telun kabeh dodol bensin gak barokah kobong dodol bakso gak barokah numplek pentole glundung tekan dinti kadhe temok tangga ni Madura misan aduh dek iki pentole sapa glundung rene pentolku apa kok cek gedhe ne gedhe pentolku kok iki kowe nek pentol kuluran gone tangga wis ra pentol gak barok gak barok pengen barokah yo ibadah barokah niku napa ziyadatul khair tambahi keapian munda apik munda apik munda apik barokah api intine jobone awak sehat api intine jerone ati nrimo jobo api awak sehat gawe apa duit akeh nek gak sehat bener apa mboten duit TV gedhi moto belen gak enak kursi empuk boko mudunen gak enak gak ada alga spring bed dhuwur sak meter geger gudiken gak enak bojo ayu mas tapi anyang-anyangan wis gak enak blas ora iso kerjakno PR pula balik nang jendenge cur kok apoke api jerone piye ati sing kona'ah ati sing nrimo gino bukan karena nominal bukan karena jumlah wong nemokno ketentraman keayeman mekur ono nang jerone ati lewis nrimo penak basuke pamelarat gak ngurus sing penting aku nyambut gawe ibadah tak lakoni sholawatan tak lakoni suge melarat opo jari gusti ngoten lewis kaya tadi tenang coba wong saat ini ngarani bahagia niku kata sing salah jari ini wong bahagia nih omai gedong magrong magrong bujuni ayu moblong tandurani lombok ditandur di pinggir sing metik udele enek menebu wong ngomong bahagia nek duwe bojo ayu gak mesti kula gak ada rencang mas bojone kayuwen pegatan lho kok iso nggih wong wedok iku nek kayuwen atos iya kayuwen lho wong wedok iku nek uwayu ngoten lho mas biasa ingon-ingonane angel nggih tumano peda ontel gak pantes wedak yo larang-larang la tulip sari ayu martati la arwar dapons lo pembalut wanita nih gak bersayap emok karena nih sayap ini beli sopi ber lo rencang kulo tekanan cerai nikah mali sing wetuk lo gak pati ayu tak delok rencang kulo lemu lo mas sampe kok lemu aku rapi mana nanti bujumu iko tak delok tanya kok elek
jawabnya enak iku lho elek on nyeneng no biyen sing ayu sing semok sing bledok bodi DPM kowe bae nol montok wele-wele ayu koyo ngono lho tapi gampang mangkel no aku dhewe bojo elek iku seneng cah alasane opo siji ora gampang ilang gak gampang nyantol yo gak gampang kecantol-cantol tikus nyedok layu enak kena gedeng-gedeng tikus nomor loro ni wong wedok iku nek elek opo awet elek terapi ayu getun mas kok iso iyo dirapi cik enom ketok ayu tuwek berubah dadi elek getun bian ayu tuwek elek anguran de bucu elek tuwek tambah ini orang kaget sebab bis kulino delok wong wedok lah iyo kandang lana wong wedok iku nek elek wis gak ruwet mas ingkon-ingkonane penak nggih tumpah no beda ontel pantes pecah pantes dokar pantes geledekan odong-odong biasa sing elek gak gengsi tes tuh jak megawe gelem nang sawah budal ngarit ho-ho ngobong boto oke okay. Angon medus ho-ho usung-usung sembarang kuat sampe kakak somantek didoli kabeh itu elek gak ruwet lo bu tes tuh wedak lo cukup FIFA nomor 4 kurang putih yo tambah gelembung be kanji sampun cukup oka sampun cukup merang minyak wangi golekno kemangi lo pembalut wanita gak ruwet-ruwet suwekno celana komprang sono muni gatel mos apa yo celana nek teko sawah gitu. Bahagia duduk teko jopo tapi bahagia onok nang jerone do jerone do dok ono ati jerone ati onok ro so seneng sumpek balik nang atine dhewe dhewe kulak nombong nek nrimo lakuni koyok wayang kalau sering damel istirah janji neng dunyo ikhtiar sak mampuni pasrah nrimo sak mentoke uripmu mulio kulak nombong pasrah nrimo pasrah itu lho koyok patung nrimo koyok wayang ayo kalau sering damel contoh menengi koyok patung obahe koyok wayang monggo sarang-sarang menengi koyok obahe koyok wayang kono muni yo sing opah bisa ne menengi koyok obahe koyok wayang pun sampean apal lho lho pun apal apa dereng lho iki diapal lho diamal lho bu lan mulai ngaji kok apal lho menengi koyok patung obahe koyok wayang tonggone takon kon diu menengi tapi gue bungi aja ngelindur gue guys yang lanang ngelindur bu tangi tahajud menengi ngelindur aja nengi pun meneng koyok patung patung simbol pasrah patung patung diidoni meneng nopo beteng patung diketak meneng nopo beteng petung patung ditempelin meneng nopo boten patung ditendang meneng nopo boten kon sak iki tak takoni patung dikaplok sing loro patunge opo sing ngaplok patung disaduk sing loro patunge opo sing nyaduk patung ditempelin sing loro patunge opo sing nempelin awakmu nek delokno wong menengo sing ngelokno berarti atine lo sampean difitnah wong menengo matungo berarti sing menfitnah atine lo sampean dihujat uang menengo berarti sing menghujat hati nih lo lara obai kaya iya sih iya ngomong apal ngomong apal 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 kok iso obai kaya patung ini buang tersalah rombongan obai kaya ini benerang dong kedua lagi mau semari meneng kaya patung saiki obai kaya pun kalau tanglet wayang urip sing urip no sopo wayang obah sing obah no sopo wayang mati sing mati no sopo ngaji jeruk no isa ini apa yang diwe urip no sopo sing nyugih no sopo sing mati no sopo wayang kabeh no ojo ngelete wayang sak kotak nurut no bobotan teng dalang kon ngalor wayangi kon hidul wayangi gak enek wayang kon ngalor kok melakuni ngidul coklek wayang kurang apa idewi nuruti akal, nuruti nafsu hati gak sambung dengan Gusti Allah delok wongnya tadi ini gampang coklek duit mang juta pikirannya kok dinti duit mang juta
Engko nek tak gawe kerja iki sak wulan batine sak ngene, setahun duwe bati sak ngene, kurung kerja ngitung bati. Coklat iki. Delalah kerja temenan sak mene dudu bati, rugine sak mene. Mikir, mari mikir stres, mari stres stroke, mari stroke mate menengi kaya obahe kaya wayang, obahe kaya wayang, menengi kaya patuh. Ben kula tanglet wayang cedhek dalang, lha digelar wayange cilik napa gedhe? Cilik napa gedhe? Iki gambaran uang gak wis nyedok ning pangeran ngilik noroso rumongso rumongso pinter buak, rumongso hebat buak, rumongso suge buak. Gusti kula menungso sing goblok gak iso apa-apa, sing suge jenengan, sing kuoso jenengan. Kilo wayang cedek dalang cilik sing ado teko dalang gede buto mulano wayang nek ado ko dalang gak pati direken karo dalang. Tangane gawe dolanan dari cilik sampai coklat buta dalange gak geger opo-opo kadon. Tapi sing cedek dalang ojo macem-macem gawe dolanan iso diketak karo dalange. Menungso lek wis nyedhak ning Gusti Allah dadi kekasih Gusti Allah ojo sampe dilarakno batine, sebab nopo grenteke batin dadi kun fa ya kun obae kaya menengi kaya patuh, menengi kaya patuh, obae kaya wayang. Wis kasih suwi hari ini tak tambah sidik mahlul kiam jam rolas mulai ngoten nggih. Saiki kula tanglet malih wayang karo dalang iso obah nggih to, nek enek sing nanggap sopo sing nanggap. Nah iya sing duwe duit sopo sing nanggap wong duwe hajat. Mulakno dalang karo wong duwe hajat iki wis kong kali kong. Para sederek wis kong kali kong lakoni apa iki lho sing nanggap wong duwe hajat. Nek dijerokno sithik iki ngaji kahanan, nek Gusti Allah dalang menungso wayang opo iso obah nek ga enek sing nanggap. Pertanyaane sopo sing nanggap? Ayo sopo sing nanggap? Usah duwe duit maneh sing nanggap kahanan keadaan sing wis disetel karo dalange. Mulakno jagat iki nek cara Mas Maji para sederek iki guru sing ke pelajaran. Mulakno keadaan iku bendino awake dhewe nek jek urip tanggapan jam sakmene detik iki bojo nyocot tanggapan. Jam sakmene detik iki duwe ilang tanggapan. Jam sakmene detik iki Gus ngaji tang ndi simo tanggapan wis dicatet disetel karo dalange menengi kaya patuh obahe kaya wayang, obahe kaya wayang menengi kaya patuh. Sampun nggih mahyu kiyap nggih. Kentos ingkang minursito mahananing ing madya padha mboten hanjer soaken sang pekik ingkang lumaksana. Dasar sampun ngancik madya ratri sampun ngancik jaman goro. Pun Gus, goro-gorone wacakno selawat mahalul qiyam supaya tambah barokah. Mboten nggih? Pun mekaten saking kula, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun kutur rumiyin, pun kutur. Selamatan mahalul qiyam. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله فاعل كرم وانواضي هذا الحبيب فعلى الذي السماوات والارض ومن فيهن من ترحيب فانظار الجود الالهي على اهل الوجود تزيز والسنة الملائكة في تبشير للعالمين تعيش سبحان الله.
illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah Allahu akbar wal qudratu kashafat gina hadha al mastur li yabraza nuru kamilan fi alam al zuhur نورا فاك كل نور وأوفق لأنهم علم ندم الله عليه النعمة من خواص لما ينظر عند هذه يومة تنيسا لجناب المسعود ومشاركة الله في هذا السماد الممدود فعطر بتوفيق الله سيدة وريا وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فهذا الوقت الذي رتب الله على حضور وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبارز الحامد المحمود مدنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام Oh
Indonesia Raya. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ituku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Jayalah setia hati terantai sepanjang masa. Setia hati terantai pembina persaudaraan. Semboyan kami bersatu teguh jaya, menyatu nusa dan bangsa dengan tulus ikhlas, menjunjung tinggi Pancasila demi Indonesia Raya. Setia hati terantai pembina persaudaraan. Semboyan kami bersama, bersatu teguh jaya, mengabdi nusa dan bangsa dengan tulus ikhlas, menjunjung tinggi Pancasila demi Indonesia Raya. Jayalah setia hati Ternate sepanjanglah masa. Jayalah setia hati Ternate sepanjanglah masa. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan taftahu lana bihadab ar-ridha wa taysir, wa tuhlaku anna bihabab ash-sharri wa taqsir, wa takunu lana biha waliyyan wa nasira. Ya ni'mal mawla wa ya ni'mal nasir. Amin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salatan nastashfi'u biha ala jadhbil qulub, wa nastashfi'u biha ala jadhbil kushuf. Amin. Wa nastashfi'u biha ala jadhbil kufuf.
ونستشفئ بها من لدنك عند الوقوف وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا الله، اللهم يا الله، يا الله يا رب panjenengan datang bahwa aku ya Allah. Panjenengan datang bahwa suci ya Allah. Panjenengan datang bahwa pengampun ya Allah. Ridho panjenengan sing dalam suhur ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kula ya Allah. Dosane para derek sing hadir dalu niki ya Allah. Dosa ingkang akib utawi ingkang alit ya Allah. Dosa sing disengaja utawi sing boten disengaja ya Allah. Ya Allah ya Rabb, kula lan kene derek-derek dalu niki lemes dumateng ngersa panjenengan ya Allah. Dalam nyuwun dumateng ngersa panjenengan ya Allah. Muka-muka para muassis pendiri persaudaraan Setia Hati Trate ya Allah. Sing sampun sumare ya Allah. Pusat Madiun ya Allah. Jenengan ngapura sedaya dosa-dosane. Jenengan ngapura sedaya dosa-dosane ya Allah. Jenengan ngapura sedaya dosa-dosane ya Allah. Ya Allah ya Rabb. Amin. Kula lan derek-derek iki ngempal teng majelis iki ya Allah. Ridho panjenengan sing dalam suwun ya Allah. Ganti mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad ya Allah. Ganti selawat sing diagungaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad ya Allah. Kula lan para derek-derek iki nyuwun ya Allah. Muga-muga persaudaraan Setia Hati Trate pusat Madiun ya Allah tetap kekal jaya abadi untuk selamanya ya Allah. Ya Allah ya Rabb. Kula lan dulur-dulur sing hadir dalu niki ya Allah. Mugi-mugi angsal syafaat Rasulullah. Ya Allah ya Rasulullah. Isfa' lana ya Rasulullah. Dalam kanedere-dere dalu niki nyuwun syafaat panjenengan ya Rasulullah. Amin ya. Mugi-mugi tekan kiamat angsal syafaatul udhma saking panjenengan ya Rasulullah. Muka-muka nalikani ucul nyawa betal saking rokok. Jenengan tampani ya Rasulullah. Jenengan tampani ya Rasulullah. Jenengan semua nakin kumateng ngersanipun Allah. Kulo poro-poro deresi hadir telur ini cinta kumateng panjenengan ya Rasulullah. Syafaati ya Rasulullah. Syafa'ati ya Habibullah. Amin. Allah salli ala Sayyidina Muhammadin sulatan taftahu lana biha uluman nafirati hasan wa kibat abad. Amin ya Allah.